Lo, Nah, ambilan tahu sana balik pasar tadi lah. Pak, cukup lo makanya sampai menyenggil lo curang. yo yo yo, sik tak jugake. Dinteni ya. Hmm. Nggih nganu anget-anget iki tak goreng nggih. Nah, Tahu iki saus. ayo ki saus ayam goreng dicampur saus enak. Saking pedes iki, enak banget iki. Cocok. Pak Wis, Dija, nggak saus iku lo. Lagi saus Buah apa? saus. Buah saus. Ayo ki saus ki suka buah tomat. Campur karo nganu lombok. Kalau ya. Jadi kalau di Minang nah buah saus tuh kalau di Siko mungkin buah sawo, ya buah sawo dah. Yang tadi di Bali itu ini pasak. Sawo, mau tak tuku nang pasar jenenge sawo, itu saus. Itu maksudnya itu bukan saus tomat itu buah saus. Iya. Wajar. Ada kira saus karo pitik goreng kayaknya. Aki di mama dhisik gua tak juga ake sawone ya. Iyalah. Jelas nih ngomongnya sawo, saus. Wah, ah.